Mimin dan Apri, yo berpacu dalam melodi kutang tang tak entang tang. Oke ya, yuk dados. Mbak Sinden lagi Mbak Mimin, Apri, yo. 1, 2, 3, ya. Ayo ndang. Ora ada kowe kudu ayo. Iya Terus sida ngapa-ngapa yes diancam ya, Jas. Santai, aja semlang, aja semlang. Pripun, Mas? Aku gede pangapurane tak kei wektu sik. Ayo. Wis, iki duet presiden sing lagi ngetop April Mimin iki. Iya, Sapa jenenge Aprin? Mbak Apri dan Mimri. Ayo. Mimri. Jane dalu niki kula mboten katut kok, Mbak Nimbu. Lah kok kersa tindak mriki Jane ora mboten katut. katut wong sinden sementen ayu kabeh. Ning menika wanterken di depanipun Mbah Surata. Surata sapa? Bapakipun anu Pak Nur. ya, Bu Nurhana. Pokoknya sindan sing lencir kuning nemu giring saka laladan Klaten kae kudu katut. Ngono kuwi. Mergo kuwi iso nyingkirke Mbahmu Putri. Nek bengi iki beliau iki mung kesengsem karo aku, kayuyun karo aku ngono lho, Mas. Kowe kudu katut, Pak Haryanto mau wis ngendika. Pripun? Mimin kudu katut mergo selirane sopir bis Pak Haryanto iku. Ya ora sopir bise sregep salat kok senengane kok ngene lho. Yo sregep salat ya, Nduk. Iki anake akeh mergo wong wedok sangkluk ngene iki. Sangkluk iki. Lho mungkok kene iki birahine tinggi lho, Pri malah. Oh, dadi sampean rene iki anu lek pangajape kuwi. Ya wong wedok sing nggawa daya pangaribawa ngono lho. Nek aku ora beda. Lah apa? Kula nyuwun izin menika. Nek aku kan arep dadi gawane Madangkara. Lah kok iso? Soale kan aku ya meh arep diwengku karo Yoga. Yoga Madangkara. Sing ndi? Sing endi, Nak? Mas Imam, sing Oh. guna. Iyalah. Astagfirullahaladzim. Teganian Mam ora. Ya Sing ampun. Imam. Wah, kowe kebangetan. Seliramu padha karo Yoyo. Weh, nyapa nyamplok aku iki ora ngaput. Imam niku biasane nggih, lek bengi iki tampil beda. Oh iya. Semringah, sumunar, J. murah senyum. Biasane tanpa ada Mbak Apri iki ngantuk terus ning wayangan iki. Lah, gek nyawang ki rasane kok kaya keri ngono ya. Imami berarti termasuk wong lanang kleru lho. Lah piye? Nyamang wong wedok mung saka rupane tok. Lah, Kowe ora ngerti zaman sejarah dhisik. piye to? Ken narok iki kesengsem karo Ken Dedes ora mergo rupane. Ning mergo wentise, mergo betise Ken Dedes ki bercahaya, itu yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Lho, sawangan Mam timbangane nyawang Apri pun keladuk sawangan mentisku lho. Gila nih. Ora, wong wedok metekol lho. Lek wong wedok kulino rekoso kok. Blandong kayu, keruk wedi. Oh, kuli to iki. Kulai. Ayo. Piye lho? Perintah komandan kok. Gaku. Selamat sukses. Lek Mbak Mimin ini pinter merangkai kata-kata mutiara. Betul. Untuk event pada malam hari ini tak wis mesti pinter. Gini. Iki lah hari sing intine berkaitan dengan hari ulang tahun BIS PO Haryanto ke-19. Buatlah sebuah kata atau kalimat, contohnya kaya kae. Aku tidak apa kae? Butuh pencitraan. Butuh pencitraan. Akan tetapi butuh kenyataan. Ono meneh kae. Diam itu emas. Tapi bicara di saat yang tepat dan bermanfaat itu berlian. Contohnya ngono. Ayo saya gawe. Kowe pakuse. Kata-kata mutiara. Kowe sik no, Lek. Aku
PO Haryanto adalah ladang pahalaku. Ya. Lho Pak Haryanto ya iso wae to nggih Pak nggih lho. Berbagi nyatane ya kok ngene iki kok lho. Ketoke golek duit. Ning ternyata ibadah lho kuwi lho. Lho, Armada kuwi nyatane nulung wong sing paribasan ning dalan kleleran, pas aku tetek kewengen barang ngono kae rak ya diangkut dibenerke dadek kondektur rak ya iso. Ayo, ya ora apa-apa. Lho ya ladang pahala ya Mas lho. Iya, wis wis. Iya wis ladang pahala ya ora Kowe iki ora ladang pahala, ladang bengkok. Kowe ayo. Apri, yo. Aku. Rasa sok cantik. Si kata-kata mutiara mengenai PO Haryanto ngono ya. Orang kaya yang sesungguhnya itu yang orang kaya yang sesungguhnya itu yang berguna untuk sesama. Sesama jenis apa sesama apa? Ya sesama Sesama umat lho, Mas. Sesama jenis. Luar mulai kesetrum toh. Tak pateni. Alah dhisik kaya ngopo to, Pak? Saiki. Heh. Aku ki wis kaji, mosok kaya ngene kolu. Lah dhisik Oh. Kayak pas kilaf kok ya. Oh ya mendem barang. Ning anu lho, saya sangat berterima kasih kepada Mbak Mimin karo Mbak Apri. Kula kelingan nalika awal-awal pandemi nika jenengan melonggarkan waktu dengan ikhlas untuk datang ke Sanggar Madangkara, gitu. Kula ngawontenaken wayang elektrik peduli kemanusiaan, terus hasil dari sumbangan itu diberikan kepada seniman yang terdampak. Salah satunya didukung oleh Mbak Mimin dan Apri. Ya, itu sangat luar biasa. Pacah yo dadak diumumke ngono kuwi lho. Nun sewu yen Mbak Mimin iki nun sewu nggen wajah mbok menawa kalah karo sinden liyane. Ning jiwane iki mutiara, seneng tetulung marang padane urip. niki lho, jiwa lenange ketok banget. Marai ganjaranku sudah lho, jare nek beramal baik ora entuk diumumke, marai ganjaranku sudah lho, jane rasa diumumke, mesake malaikat batut nyatet kebecikanku lho Mas Gareng. Aku tak pikir-pikir bareng ngono iki kaya nom-nomane Bu Nurhana. Ya ora Bu Nurhana cantik kok. Gak aku kok. Wah, aku seneng lho. Terane iki bocah iki nadyan kaya ngene. Ning kene Piye, Pak? IQ-ne IQ-ne ngene. cerdas. Kula niku jane ya bodho. Mung kadang kala ten panggung sok nyeritake curhatane ibu-ibu, curhatane para wanita, curhatane para garwa sing kadang kala teraniaya hatinya. Lah, terus saya sampaikan ke panggung, men wong lanang iki ya ana keperpihakan terhadap kaum wanita. Mung ngoten niku. Iya, betul. Jadi sekarang tidak ada kok boceh, semuanya balance berjalan bersama. No. Berarti iki wah iki marayo kakan bintang tamu mumet aku tadi. Ora, pancen tugasmu kuwi, ora ngatur semene iki, ora. Dadi sakmene iki wedok kabeh sampean lanang dhewe, dadi kaya bebek lho. Lah iki apa? Ya toke wedok ngono to, Pak. Kok ya. Sate wedok ngono lho. Monggo dirahapi Mas Gareng. Pilih sing endi ya, Rok? Ora kok sik bar mbok senggol-senggolke kok atos men kok. Isine iki apa? Nek karo Lupi malah kena pelanggaran, nek karo aku ora apa-apa. Ora apa-apa, ning sesuk tekan omah ya bojoku mungkur. Ya, ngene, iki kan PO Haryanto itu punya sebuah grup campur sari. Laras PO Haryanto. Nggih. Iki dimanfaatke ben yoga-yoga Madangkara Istirahat. Kok Mas Timbul Adi Praitno kowe ngematke penyanyi loro iki ya sing dikersake ndi engko keling aku. Ning luwih dhisik pengasuhe campur sari PO Haryanto lah Ibu Nurhana. Mbok menawa kersa lan mboten saya Bapak Haji Haryanto kalian Ibu Nurhana minggah panggung nggih. Para penonton setuju nggih? Setuju. Setuju. Nah, iki Pokok iki. Pak Haji, Bu Hajah, mboten ngaringi kamardikan, katuran pinarak. Mumpung niki dereng salin, Pak. Dereng malih lanang. Mungkin pun salin malih lanang, Pak. Yo, perahu layar nggih ngurmati Pak Haryanto sekalian Ibu. Yo, dados.
Assalamualaikum Mbak Haji. Wah niki tontonan luar biasa Mbak Haji. Pun nglumpuk para seniman seniwati pun paringi rezeki. Alhamdulillah Mas. Nah, Saiki 2 tahun. tiarap kali tahun tiarap. Saiki Mas saiki. Nggih. Tujuanku membagi kasih sayang Membagi kasih sayang. dan juga merapatkan hubungan persaudaraan. Merapatkan hubungan persaudaraan nun sewu menika Pak Haji. Nah, ngaten. Merapatkan hubungan persaudaraan supaya kita ini jangan renggang dan juga jangan hilang seni budaya ini. Amin. Antara Pak Haji kalian seniman renggang gulung kemebyur apa Mas? Pulut. Pulut rumaket. Nah, niki kula sedikit bertanya tentang P.O. Haryanto yang umurnya 19 tahun. Iya. Tepatipun tanggal pinten Pak Haji? Lahirnya P.O. Haryanto. P.O. Haryanto ini saya berdirikan 2002. 2002. Jadi 2002 terus mulai gagal maju, wah ya sampai sekarang. Jadi sekarang ini sudah 19 tahun. Sak menika 19 tahun dengan armada berapa bis? Aku iki isin nih. Oh, mboten kok isin kali kula. Aku iki wah nek ngaku nyebut kendaraan, soalnya aku gak tahu ngurusi kendaraan. Inten-inten 100 armada lebih. Ya insya Allah ada kalau 200 lebih. Amin. 200 lebih lho Lek. Berkembangnya pesat dan dengan umur 19 tahun konco-konco ruang sedaya ndongaaken P.O. Haryanto mencapai kejayaannya. Amin. Ya Rabbal alamin. Ya kan sekarang sudah melayani hampir seluruh penjuru. Malang, Surabaya, Madura, ya dan sekitarnya, bahkan sekarang ada paket 1 hari nyampe tujuan. Alhamdulillah. Dan sebentar lagi akan tembus Sumatera. Sumatera. Ya. Wah, semakin melebarkan saya. Ya, Oke. harus Mumpung dilebar. anu. Sayap harus dilebarkan. Nggih. Oh, saya baru dilebarkan. Nah, kalau nggak dilebarkan nanti nggak bisa terbang kita. Nun sewu Pak Haryanto, nun Nggih, sewu Mas nggih. Yoyo, dawuh. Kula niku saking Solo mriki niku lak Nggih. bis niku lak nyewa. Nggih. Nggih akine tekor mawon. Mboten wonten kendaraan khusus untuk momot sinden kali yoga mboten enten, Pak. Anu, Nggih, Pak. Nggih. garis besaripun Mas Yoyo nyuwun lungsuran. Nah, ora ngawut ta Wis to ora. yen perkara ngemis tak wakili. Saya ngeten Mas Yoyo, kula matur nuwun sanget niki. Ini contohane adik-adik saya dalang nih ya. Nih contoh nih. Nggih. Kalau kamu kepengen maju ya harus hati-hati ya. Hati-hati. Kalau sudah maju juga harus hati-hati. Betul, Ya. banyak Karena apa? godanya. Angin semakin pohon semakin tinggi, Besar, nggih. anginnya semakin kencang. Nah Tepat. ini dalang-dalang yang tak latih ini ya, didengerin nih Mas Yoyo nih ya. Kalau kamu udah maju ya, hati-hati. Lho, itu dalan-dalan toh, Pak? Iya, calon dalang-dalang nek SD siji aja macam-macam ya kowe. Ya, besok ya, iku Di rumah didengerin ya. Kamu pengen maju, kesempatan ya kan. Diasuh sama Ibu Haja Nurhana, gratis, udah gratis dibiayai lagi, ya. Oh, ini calon Iya. dalang. Jadi kita ini membina adik-adik dalang. Ini dalang kecil-kecil ya, kemarin nomor 1. Oh, Pentas lomba di Pati. Alhamdulillah ya. Ini ya, kita harus bangga, Kudus punya kayak begini harus bangga. calon dalang. Yang biayai siapa? Sini. Kita sendiri yang biayai. Dari kita untuk kita. Saya nggak minta bantuan siapa-siapa ya. Tentunya saya memang ingin mengembangkan seni budaya yang ada di Kota Kudus. Amin, Itu aja. Pak Haji. Nggih. Nika kelebet nika nggih Pak Haji. Oke, sedoyo niki rencang-rencang. Bahkan insya Allah beliau sudah minta mau dibuatkan untuk sekolah seni. Iki mesti kerupuk kartone R1 Esen guys. Sekolah seni semi pondok. Seni pondok. Jadi nanti samping dia belajar juga samping belajar agama. Dan musiknya pun nanti bisa paru-paru musik religi. Ya Kang. Jadi kita gitu Kang. Jadi kita jangan sampai oleng. Saya juga berterima kasih Nggih, Bapak. pada sampean ya. Nggih. Hampir telat mau ya. Nggih. Nggih, hampir saja tidak terjadi.
Lah ibuke sak kandhane kok. Nggih, Pak Ji. Kangge ngregengaken swasana kalian Bu Hajah, monggo badhe nyekar menapa, dipun iringi menapa, derek kanca-kanca. Nek bagian Nika mumpung wonten tumbal kalih menika. Waduh. Tumbal lho Mas jenengan nek iki bagian nyekar ben urusane Perene jare kowe kepengin numpak bis. Ayo calon kernet. Kula lingsem, Pak, wonten mriki kemawon. ini bisa ya bagus kok Mas. Lho, bis apik, nggih sae. Ya. Terima kasih. Monggo. Mbak menawi ibu badhe Ayo nambahi nyekar, menapa, Mbak. menapa Pangestu yang- Bu Nurhana. Ben ibu yang bagian Apa Mas? nyekare. Cinta terisolasi. Nggih. Cinta terisolasi. Aku mbok isolasi. Wah. Pak Haji cinta terlakban. Judulnya iki terisolasi lho Mas, kok terlakban. Nih, Nggih, nggih. napa manut kalih kanca-kanca campur sari. Harapanku dalam melodi. Tepuk tangan untuk Ibu Hajah Nurhana para lenggah. Wah, Jan. pancen ya ratu Senuwun, campur Bu, sari kok. Wah, bola-bali tak sebut. Matur nuwun Mas Yoyo. Nggih. Jan sedih Pak Ji. Matur nuwun. Nggih. Wah, campur sari nipun sampun dados dipun pimpin Irwan Sastrowiyono SM niku. Sembah nuwun Pengasuhe, Bapak Haji sekalian Ibu Nurhana. Suwe jedul kok grubul pengasuhe. Ingkang pundi to, Mas? Ingkang Kae Irwan ngaten kae sing kacamata. Oh, kaca tinggal. Irwan kae selirane kowe. Oh. Mula kok Ya ketok sing kula lencir-lencir ngene iki lho. ora kok ekor matanya kok ngene-ngene iki apa arep dikersake aku ya. Ayo ora ikor tok sasirahe. Tole sanes pinter ndalang le sindan Bude Mimin gelem to? Gelem. Oh lho. Kok liar nyinden kono ki garek tekan ora. Cang kaya mandok-mandok ki ae saja mudeng aku ki sinden bakok. Mas, iki sing diarani kripik gedang kripik telok bengi iki kudu dicakke. Dikompliti pokoke. Diratani. Nggih. Mbak Elisa. Mbak Elisa, yo iki sing dinteni karo viewer kabeh wis nang kene. Mana Elisa kabeh do ngono ayo. Wes, Elisa ayo. Iki luar biasa iki. Ayo nak. Nah, Elisa. Ora jak cerak ki wedok asli lho, Pak. Iya, iya. Sugeng dalu Pakde Kering, Mbah Imin, Wih, Mbak Ences, Pak Hai. Cahyo. Nggih, sebentar. Aku padamu hari ini. Aku juga ya. Mbak Elisa, Eh. aku juga padamu hari ini. Ya Allah. Kene sukum sik karo sing senior. Ya. Kapan ya? Aku padamu hari ini, Pak. Pak. aja seru-seru gogrok kabeh. Nglumpuk dadi Ngumpul siji. dadi- Ora ngono, wedok asli kok polahe malah luwih ganas tinimbang iki. Loh, iki kemenangane nek dandane wedok ngene iki aku gelem meluk-meluk, nek dandan lanang mboten pareng, mboten pareng. Nek lha awake dhewe iki padha wong panggung hidup kanca-kanca. Apa. Kondo-kondo, Mbak. Cek, matur sembah nuwun halo Pak Haji, Pak Haryanto, Ibu Nurhana. Cek kula suwun. Kata terindah untuk PO Haryanto Kak Elisa. Oh iya, iki mau dine waktu 2 menit ya. Iya, kudu dia. Ini berbobot S3 kok. Wah. Definisi kata sukses menurut PO Haryanto Definisi kata sukses menurut PO Haryanto adalah melayani. melayani. Berarti sesuk mbokku tak kon rewang, bapakku tak kon rewang, mbahku tak kon rewang, bayuku tak kon rewang kan mergane. Sama seperti kita ya, Le. Melayani. Mau dilayani? No way. Tapi luar biasa, yang dimaksud melayani duduk kok rewang koyo ngono Mbah Himen kalau di sini. Iya. Melayani sepenuh hati. Aku tuh sangat terinspirasi sama Pak Haji. Beliau, Ji. Sama Mas Rian juga Ci. luar biasa. Mereka itu kalau udah pegang setir di depan
mau sudah CEO, udah direktur, pemilik, tapi kalau jadi sopir tetap melayani penumpangnya dengan sepenuh hati. Ono kerdos ya tetap digawake, tetap dimanggake. Betapa luar biasanya. Nah, kaya Mbah Imin pamer, ono gelang sitik pamer ini, ono kalung anyar sitik ngene-ngene. Kalungnya dicopot wis maleh kok. Wis maleh biru. Tapi kalau orang yang itu, Aku ngrungokne Elisa omong ket mau tau pamake bis pere wis entek oline. kong itu, Lah pripun to, Pak? Atos. kok atos? Omongane iki kok atos ngono to, Nduk? Pancen ngono kuwi to logatmu. Iya, Anu ini ya asli wong bawaan Jawa, Pak. Oh, tutu Dan wong Jawa. Kak Elisa ini dari Sulawesi. Sulawesinya mana? Aku sekontoli-toli. Toli-toli, koyo kenal ya, Pak. Aku kok koyo kenal ya. Aku kaya sedulur ya karo. Sing ngendi? Sekontoli-toli. Aku wis tau rono. Masa? Wis. Senane? Nggone piye, Pak, nggone? Ah nyelempit. Oh, nyelempit. Kebak Oh, tandurane. nyelempit. Kuwi kutha apa kabupaten apa? Desa. Desa to. Heeh, Lah yo nyelempit. Oh, itu yang asli toli-toli siapa, Kak Elisa? Bapakku sekontoli-toli, mbokku sekolah belu. Oh, dadi toli-toli ki gathukane lambe. Bukan lambe lu. Kok miris ya aku. Tapi sebegitunya penampilan Elisa pasti ada yang halus. Nah, Apa? maksudnya tuh diantaranya kemungkinan suarane halus. Ada satu sisi yang halus. Ya nek nyuara kudu halus, tapi nek nyuara biasa ngene encen kaya ngene logate di Ngapura ya. Ya ora apa-apa. Lah iya, kudu Kita ora kan apa-apa. sama-sama dari Jawa. Iya, aku Jawa, kowe Jawa. Heeh. Iki gembel. Mbok sing rada tatarane dhuwur Apa? sih. Gibas. Oh, gibas. Wong karo bolone kok ngono ya. Aku sing ketok dari tadi kok ora ana sing memperjuangkan Dedek Mimin ngono ki ra ono ya sing ketok. Ono sing memperjuangkan kalau Kok dedek-dedek. ketok aku ki pelengkap penderita ning kene iki. Aku ki mau jane dititipi lagu karo Mas Rian tapi Nggih. lali apa? Apa? Mas Pokoknya Rian itu- requestnya lagu menapa, Nje? Mas Rian request lagu tidak tadi aku kok kepengen Mbak Elisa nyanyi apa ning lali ya. Ngopo? Ya nanti kalau barangkali nanti Ingat. kirim. Ya. Tapi sekarang Elisa mau nyanyi apa untuk Pak Haji dan Ibu Nur khususnya untuk ulang tahun PO Oh Haryanto. iya, Kenteng ngundang aku ki wis setahun kebungkur tahun 2020 bulan Mei. Heeh. Terus aku wis dilunasi. Jadi saiki ki dadi tombok kangenku kepada Pak Haji, aku pengen nyanyi tembang kangen. Oh, keren. Dawa banget ya ngomong tembang kangen. Saya tau wis dilunasi, ndemene sudah pentas apa ora? Durasi do pentas. Terus aku, ya ini kebaikannya Pak Haji itu. Terus? Dana tuh nggak mau dikembalikan, soalnya ngerti seniman-seniman pada nelongso. Wes digawa aja Mbak, nggak usah dikembalikan. Waduh, terima kasih Pak. Wes setahun kemudian, Mbak, ya ditelepon aku. Besok ini ulang tahun PO Haryanto. Oh Pak Haji siap, gimana dananya? Sampun lunas Pak Haji, sampun lunas aku ngono. Jebule S3 ki ya golek tambahan. S3 SPP-ne larang. Ora kurang kok 15 juta. Lho, adikku S3. Wis lunasi ya wis Ya rasa diumumke. wes, oh, aku mau nyerita. Pancen ki diundat-undat dan Pak Haji ngerti kok. Kok grantes meh disangoni meneh Boten parengaten iku nggih Mbah Hime. Ora pareng. Kita harus bersyukur terus. Pak Haji Bersyukur. ngajarin kita harus bersyukur. Kalau udah tinggi tetap bersyukur, kita rendah tetap bersyukur. Wah, kuwi Tetep carane. harus rendah Dan hati. iso sukses Nyontoh koyo alek, men. menara, ha? Nyontolek men. Piye? Nek golek-golek undaan ki ora ning panggung. Lah, Nyelempit turut bis-bis. oh. Karo gawe icik-icik. Gak aku. Lagune apa lagune? Lagune toel asukan. Wis ora wis ora tuwel. Baleni kalian lawas. Astagfirullah. Apa rek? Ora tegel aku. Cederek. Nggih dibawani no, ya wis dilunasi kok. Ji, sajuri, Jawa. titik Ji. Sajuri Ji. Ngawur. Daryanto Sajuri. Ya Daryanto Sajuri. Kok ganti-ganti jeneng lho senengane. Ya, tadi Ya, Mbak. kalau Ayo, Kak. Pangkur PO Haryanto udah, aku tak asmorondono aja ya. Boleh. Siap. Asmoro adalah cinta, Dono adalah memberi kasih sayang kepada semua umat. Iya. Ya.
aja terus seri tadi penonton malam ini udah 3.000 loh tadi. Di mana? Di Kuntadi Channel. Biasanya itu hanya 500. Jadi yang 2.500 adalah fan dari Mbak Elisa dan Mimin Apri. Dari Haryanto Mania lah. Oh iya. Soalnya kenapa kita tuh jangan umuk. PO Haryanto official itu berapa subscribernya tahu nggak? Nggak tahu. 325. Tiga kalah aku ada modiar lah aku. 325.000. Saya ini ya perlu belak-belakan. Saya ini PO Haryanto berapa official itu? 325.000. Saya 108.000. Mbak Elisa? Aku 80.000. Nih, duo sinden pinten? Duo sinden piro? 30 sekian. 30.000 sekian. Pak Gareng. Mas Gareng. Patangnya. Jangan ngedam gitu. Harus optimis. Patangnya. Hidup patangnya. Jangan sepelekan Pak Haryanto itu berawal dari 6 base. Jadi arep 300 koyo ngene. Aja pesimis. Walaupun 4.000 tetap buat konten. Iya. Jenengan apa ta channel jenenge Mas Gareng? Jenenge napa kula? Kok tak kandhanono kowe ora nyakrep. Nyakrep. Apa jenenge? Bagyo Gareng Asli. Bagyo Gareng Asli. Para penonton kula suwun BKHP dipun subscribe 2 kali. Klik ngoten nggih. Ora sida nongko. Malah bubar. Ora sida. Saka semangate kok ya. Semangat piye wong. Bagyo Gareng Asli. Asli, nganggo asli. Asli. Mergo ana sing ora asli. Oh, ana sing asli. Iki asli kowe. Kayak iki asli. Asli. Apa kowe iki asli? Akan aku asli lanang. Oh iya kan Sukimen ngono. Nyangking bokor kencanane Trio Patri sing lagi mirsani. Sinten mawon, Pak? Win, anakku lanang Win. Nggih. Sedulurku lanang Markonye. Guruku lanang Kartopel. Kartopel Markonye karo Win. Mas Win iki Mas Triluweh kuwi. Triluweh. Pak Markonye. Markonye iki dagelan. Nggih. Ha iki guru spiritual. Sapa? Kartopel. Nah. Mila kok dalu menika mboten Jawa jebur ditenggani kali Pak Kartopel. Ya ora ya pancen ora udah. Ayo. Nah, ini toh Pak Cahyo. Nah, ini kan bintang tamunya akeh. Iya. Dia dibagi. Lekmen juga dia adalah sinden fenomenal pada zamannya. Kan mau gatel pengen muni wae lho, Pak. Monggo sakniki sing bacotne Mbak Mimin ya Lekmen. Ayo. Elisa. Ya. Sebelum kamu direkrut bersama Madangkara, sebenarnya sing meh direkrut ki aku. Mimin. Ning aku pertanyaan besar, direkrut ki mergo suaraku apa dikersake Pak Cahyo lho. Nek ngantek dikersake Pak Cahyo rak eman-eman aku seduluran karo Bu Kesi. Lho, aku tetep bisa jaga perseduluran. Ya aku mungkin aku iso mumbul iso sukses melu Madangkara. Ning eman-eman seduluranku. Ya, ngerti toh? Mbak Mimin, anakku wedok jenenge Rangku ngerti toh? Jujur bae enek Bu Kesi, enek Pak Haryanto. Sampean pancen arep tak kersake. Lho. Nggih, dadi ora nggo sinden ning pancen tak kersake. Tak gawa mulih ning omahku nggih seret-seretan anakku Rangkung lho. Piye, Pak? Piye? Kowe dirasani karo dulurmu. Pripun? Ngomong kemayu kaya bolong-bolong. Ora kabar. Ayo. Ayo Mbak Mimin. Ayo. Ayo. Wedak lho, suara wedak lho. Beda.
Nek dengok. Kok nganggo ngetrek bareng. Bagus ya. Vokal konsonan harus jelas. Ada teknik mic Lah juga. teknik miking dadi ora kudu banter ora power terus brebeki kuping. Nganggo rasa. Gayamu kaya gila iki. Isi. Oh isi ta. Nek dengok. Awet. Wajinan. Waduh. Cengkal, Cengkol, cengkal. Cengkoke kaya cengkok aswajak. Kekeliruannya saja sudah membuat gemas banyak lelaki. Betul, Loh. betul. Apa nek bener lho. Iya, iya. Rak malah aku kewalahan telar nglayani lho. Berarti Mung harus kekeliruane wis dadake gemes. Wis betul iya ngono, Pak. Mesin ya. Kaya Bala-balongo. Sandang kelawan. Sik to, lek nembang Cowok, wedoke cowok. apa kudu sikile tengen maju ngono kuwi? Nggih. Ini. Kadang kala nek ngeternya nggih matus ngoten kok marah Oh. ya. Itu kalau cewek kayak gini, nek cowok piye nek cowok? Pangahan. Wedok. Lanang. Saiki lanang wedok bareng ya. Niki Mengke meteng no. ngono kok iya. supaya bisnis. Kulan ku antek gumun lho. Piye? Rupa ayu, dedeg etuk, swara merantasi. Kecerdasan juga. Kecerdasan ya insyaallah sithik-sithik. Sapa ayu? Sapa ayu? Kula. Dedek ape? Dadi Rupa rupa ayu, swara ya merantasi, sinden ya bakoh. Dadi kula nek ra kuat imane, mesti kula delo-delo meteng. Lho. Piye, Pak? Ini mergo iman kula niku kuat. Piye carane aja nganti dardah antara siji lan sijine. Meteng kuwi wong kandungane ning cengelok meteng. Ora omongane kok ngono iki kaya Aku bolong-bolong. ora omongane kaya menyakinkan kowe. Kowe iki omonganmu menjebak kaum lelaki. Marketing ya ngene iki no, harus percaya diri sik lho. Marketing ra percaya diri sapa pembeline ra ono lho. Kaya ngono kok dimarketingi. Lho yen perlu pasang sepanduk kok. Ayo nok Berdiri. Pri. Oh ini muridmu. Ajar kendel nok. Ya Mbak Apri, wah iki jos iki. Ki mung menang enom tok. Awah. Nggih. Ha yen iki tukang slenteme kolu. Digekne pocong mesti. Mim Apri iku. Yaiku bagian nipan. Wah bagus Elok banget lagi. ya ada maaf. Nek cowok iso ora nek kayak gitu. Coba. Model penyanyi ngentek sertifikat yo ngene Oh iki. ngono. Mergane kenapa? Lah ya Saking apike. dandan ngemong. Nek suara lenangmu piye, Lek? Nek cewek Begaga. itu. Oh, ngene begaga. Nanang, Ya, supo Pak. nek lanang. Ya, Pak ya, Pak. Iya. Wong, iya. Iya. Kok malah kaget dhewe iki piye to? Kowe iki nyuara dhewe iso kaget dhewe iki lho. Lah ketok isis ngoten lho. Dibukake subopere digedheke. Wong balik sabarna. Kaya Ki Sujar ya wis. Waduh. Terus Sangun dalam. Lho Sujar dhisik arep lairan bojone rada kangenan le nyuwuk ya aku. Awah. Kaya Apa-apa cara Ya ora nyuwuk nek kowe iki. ora. Wah, jane lho gocek ini sing seneng iki. Iki nonton wayang kok nganggo gelungan iki. urung wektune kok. Urung lho, aja penak-penakan lho ya. Wong melek sabarna. Rima. Dan luar biasa. Sudah seperti uul suara-suara. Duduk kamu. Sapa? Kok
inces lo, GR banget Mbak Himen. Medale ra umum sing Mimin. Makili kalian-kalian ben kalian tidak takabur. Wis eleke tak pake ngono lho maksude. Iya. Ora. Berarti sesuk sing susah sama dhewe, soalnya adewe ra takabur. Mimin iki ngene-ngene ora kelingan biyen gane nyegati truk pasir. Yo, saiki tembang kangen kula nyuwun kaya ning channel Dalang Sena nika len joget kudu padha. Betul. Jadi salah satu harus ada yang menjadi panutan atau menjadi herder. Yo, Ya, sesuai namanya, panut. Leader kok. oh leader, ya leader. Nek carane senam instrukture ana lho. Ayo, kembar kudu kembar lho. Monggo Cak dipun aturaken tembang kangen dados.
rasa lewat pembantangan aku menjaramu ora bisa mati mbakmu. Elok, luar biasa. Mbak Elisa, ini adalah salah satu kegemaran saya melihat Dalang Seno ketika tampil jenengan joget bareng apik tenan, energik nggih. Iki jenengane trio paracetamol. Parasetan ya. Parake pusing. Paracetamol.